pawang dipawangi. Iya. Ya. Sak lagu mawon terus tarik kabeh siji-siji. Heeh. Sumangga Mbak Okta, Mbak Rizka. Nggih, ngaturaken menapa sakmenika Kang Mas, Nggih, Mbak Yu. derek mawon apa niki? Wayah sore udan krimis ra uwis banyu kang tumetes dadi sesinggonku nangis wong sing tak tresnani dikeninggalake aku suwunge atiku yen ora ana sliramu. Tombo-tombo kangen iki kandang pojok rita wae. Ora bisa ilang Apa malih, apa pancen wis ngerti. Saiki aku kang sesat ngenteni saling endang mati sing sepuh lewat tembang tangan iki wujud tresnanku. Mbah sapa iki? Yo, heeh. Mbah Nerenal. Liyane dupa yo kacang panjang. Rama. Wayah wangi udan krimis ra uwis banyu kang tumetes dadi sesinggonku nangis wong sing tak tresnani dikeninggalake aku Asik, dapo asik. yen ora ana sliramu. Aku mung tansah setya ngenteni baline ingkang manis esemu lewat tembang kang iki wujud katresnanku. Nggih sampun Mbak Okta, Mbak Rizka. Cima
3, 2, 1 turun gorengok. Ya. Halung, halung. Ben semua itu. Ayo. Ya kita Renal Klebon Huber kuwi. Apa Mbak? Oh, sing ngabari bojone yo. Ayo Mbak Afe. Ayo Mbak, ayo Mbak. Ayo. Ah. Gini Mbak. Salim. Oh, Keri. Oh Kari dhewe. Oh liyane sih, hantunya liyane. Sing gampang-gampang sih Mas. Mas Rama. Ayo Ram. Yo. Yo. Waduh. Hantu apa ini Tam? Suwe ora kamu. Ayo Mas. Suwe ora kamu. Ketemu bisa cocok kelong. Sopo kae mlayu kae? Sopo kae? Jagani soal mlayu kae. Nek loro kae bayar gak mlayu kae loro kae. Yo. Jalur nanti kuwi. Yo. Jalo apa kuwi? Ayo. Awas ditotke. Totke. Oh neng uwet. Oh, neng wit. Ayo pawangnya ra kosong lho, lompat. Lo gawean. Alon. Yo. Kasih rumah ngomong kae kon wis. Yo. Apa? Yo. Oh, iya lah. Yo, api. Di mau pawange mau. Yo. Ayo Mbak Afe. Ayo. Jaluk ditambani pacare iki. Ya weh, buka weh. Men koyo jalan desa lho. Jaluk ditambani. Ya. Lagune apa, Bi? Aja lamis. Aja lame sing Mbak Afe nyanyi to ayo. Ayo, Bi. Nyanyi. Mau wis ngapal ya? Api. Aja lames. Aja lamis. Yang pinggir cekel Bi. Ayo Mbak Afe.
Abi. Yo. Yo, Abi, Abi. Oh, jangan tambahin dhewe. Yo. Duh pangeran kula sanes ali suwarga Lesanes ahli suwarga. nanging kula boten kiyat wonten neraka. Mugi pangeran kersa nampi tobat kula. Kedange. Kendangnya sing cilik. Nah. Patut pundi saya Kendangnya bape. Kendangnya dosa kula. Apa ki tabuh. Wilahan. Apa meneh? Wes medhot kabeh kok. Uber. Yo. Mimi. Yo kasih jalan, dikasih jalan. Jalan ya, Dik. Oh, Oh ya. Yo.
Yo, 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 yo. jago. Awas tampani lho, tampani. Yo. Heo, heo, heo. Silakan. Yo. Yo. Oh, heo, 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 heo. Iki step kok yo. Oh, Ya, alah sembuh wis. Lah, piye iki mau? kasih jalan, dikasih jalan. Wong ana ditambani kok kacau ngene iki. Lah iki hantune, apa iki hantune? Sing serem, sing serem, sing serem. Menteli. Nah, Tenan. Asik. Rakyat husya husya. Husya husya. wis tolak balake sing kono. Rasa nyai. Rasa nyanyi, anggrek kita atas sesaji. Kanggo srana. Kanggo srana, kene rasa kepuji. Apa minta nugroho saking Yang Edi. Apelendo, kene rata-rata kancangku. Dan tuwa terbang kasuki yumono. Kapucet kabiteka, ala bakal ketara. Sesati kayang tetep jaya. Oh, Sembuh. beta kari dewe. Beta kari dewe wong. Iki Renal Klimpe. Aku wis ngaku salah. Kondo senyatane. Sekati Geni sing ning ati enggal disirami ya ben tentrem kaya dewi mbok wis aja sujudno aja nyiksa raka tresno kuwi mesti ana gunane. Mawa sing ning dodo enggal dilarapno ya ben tentrem kaya dek semono. Roce-roce pati benane lawe pepas apa isih keleke. Yo. Yo, pacar. Oh.
Mas Beta mau request Mas ditambahin jaluk blendrok. Oh iya. Benderongnya, benderongnya. Anita nyanyi Anita. Oh iya. Yo, Ini. Mbak Anita. Ayo nih. Lho, kok wis dadah? Urung mari ceritane iki. Dadi meneh. Ayo, Bedrongnya ayo. mau. Arti bedrongnya mau. Ayo nih. Yo. Sini sini sini. Putraku. Ayo. Ande lumu. Untuk putri kang unggah-unggahi. Putri Sing ayu rupane. Aduh sibu. Ande lumut. Kang unggahi. Sing ayu rupane. Aduh sibu. Kula inggih purun. Aduh sibu. Kula badhe mantun. Putri Allah menika kang putra. Ayo bedrong ayo. Malah watuk. Ayo bedrong ayo. Lung. Jarane, jarane, jarane. Jarane, jarane, Mas. Bedrong ayo lung. Ayo rosetnya lho bedrong ayo. Ayo bedrong ayo. Gendrongan. Modelor. Modelor ngono. Yo, yo. Ayo, Ben. Ayo lung. Lingsir wangi sampai durung Hae, hae. endong. Ya, ya,
Roset iki. Enak ta kene Roset. Kakak nih. Woi, gas. Nggih, kita beri tepuk tangan dulu untuk Bapak Wiyogo wis arep sak apa anane nggih. Ngapunten wan. Dumateng para-para seniman nyuwun pangapunten menawi rada celelekan nggih kawontenan ngoten iki. Nyuwun pangapunten. Durung godagelan. Nggih.